Loh kok ngancing? Bek cebek ngancing lu Gak Bek. aku lek cebek wis balik. Sapa jenenge? Bambang. Sugeng dalu Pak Mbak. Iya sugeng dalu wong ayu. Alhamdulillah malam ini kita berada di Desa Mojosari. Mojosari Kecamatan Keras, Kabupaten Kediri. Ya. Penontonnya Tumplek blek. Alhamdulillah. Iki fan beratmu ya streaming wong ayu. Iki Juragan 35. Juragan 35. Kru 35. Ada siapa saja? Panjenenganipun Pak Samidi Kawedusan Pelosok Klaten wong ayu. Alhamdulillah. Iki live streaming yo Mas Edi Kecis. Oh nggih, sugeng dalu. Mugi-mugi pinaringan sehat sedaya. Amin ya. Alhamdulillah bengi ki awake dhewe tinimbalan masyarakat Mojosari acarane memperingati HUT RI yang ke-80. Ya, didongake masyarakate wong ayu. Muga-muga masyarakat sedaya guyub yuk rukun. Amin. Pinaringan rezeki kathah barokah. Amin. Pinaringan sehat bagas waras. Amin amin ya robbal alamin. Satu tembang wong ayu iki langgamno ya nok caos kunjuk dumateng panjenenganipun inggih menika Bapak Kades, Ibu Kades sekecamatan Keras Kediri ya. Ini luar biasa, nanti Bapak Ibu juga dihibur putra tercinta Ki Lurah Minton Darsono, siapa dia kalau bukan Kitatet Kusuma Wibatso, dan juga pelawak kondang siapa Bang Ayu? Mas Gareng Jajak Sudrajat. Mas Gareng Jajak Sudrajat ya. Oke.